katingal saking katebian keluarga Bopo Agus Hendro Gunawan saha Ibu Sumrambah rombongan katingal wis samapta wonten ing sasana kang piniji. Kalilanana kula minangka pangrakiting tumapaking tata laksana upacara nyuwun izin palilah hamurwani wonten ing tumapake tata laksana adicara pasrah riyat meja pinanganten mijil saking Bapak Agus Hendro Gunawan katur wonten ngarsanipun Bapak Ibdaryanto saha Ibu Harini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsalana bil haqqi bil huda. Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu war rasuluhu la nabiyya ba'da. Qala bil kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun wa qala hidan la in sakartum la azizanakum wa la in kafartum inna azabil lasadid. Sadaqallah wa sadaqallahul azim. Ingkang kula sepindah sumangga sarengan kula dherekaken ngaturaken puja puji sarta syukur konjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala pilih ing rikalenggan enjang ndungkap siang punika kula lan panjenengan sami kathah sanget mikantuk kanikmatan saking Gusti ingkang Maha Lasa katitik keselamatan karaharjan kawilujengan kabahagiaan kasantosan. Mugi tansah kasalira dumateng kula lan jengandika sami. Ugi daten katalumpen selawat sarta salam sumangga sarengan kita aturaken kita tetekaken wonten ngarsanipun Kanjeng Nabi Agung Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ingkang dados panutan kula lan panjenengan sami insyaallah. Kula lan panjenengan sami dipun angkeni minangka dados umatipun lan benjang wonten ing yaumil akhir mikantuk syafaat saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kula hormati kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Ibdaryanto saha Ibu Harini. Ingkang kula hormati kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Agus Hendro Gunawan saha Ibu dalah sak rombongan ingkang kawula hormati. Ugi kunjuk wonten ngarsanipun sagung para pinisepuh pepundhen sepuh aji sepuh ingkang pono ing pamawas sarta lebda ing pitutur ingkang winanjing pakurmatan hadratul mukarramin para alim para ulama para sadi para hujat ingkang pantes tinulodo ugi para pangastawa wonten ing lingkungan RW 011 ingkang kawula hormati ugi kunjuk wonten ngarsanipun para pangemban-pangembating praja kinarya minangka pandum-panduming kawula dasih ingkang pantes tinulodo ugi kunjuk wonten ngarsanipun hadratul mukarramin para alim para ulama para sadid para hujat ingkang kawula hormati. Sinege kadya ingkang winursita katingal wus samapta sirat mojo pinanganten kekalih wonten ing tata laksana adicara resepsi sapala ngunduh mantu wus samapta wonten sak ngajengipun korining pawiwahan lumebeting wonten ing sasana wiwaha yen Cinandra kadya maesa ingkang nembe gegojekan ing pasabinan. Kanthi halun-lunan jengkaripun keluarga agung Bapak Agus Hendro Gunawan saha Ibu handherekaken ring pawiwahan risang atmojo pinanganten kekalih
Bripol Dimas Pradigdo Utomo Dalasan Laras Pramestia Hendro SAK katingal kebaing pangalembono nggenya jengkar saking sasana ingkang sampun kasamaptakaken tumuju wonten ing sasana kang piniji. Tindakipun pepundhen kula Bapak Agus Hendro tansah kebak ing pangatos-atos. Tumapak ing suku kanan ngemu wirid, tumapak ing suku kiri kemudi kir latah medatan kendhat hanya nyuwun sih wilasa ning pangerang kang murbeng manon. Alon-alon mawon Mas Dimas. Alon tindakipun risang atmaja kekalih nggenya tumuju wonten ing sasana kang piniji. Datan langkung sagung para keluarga agung ingkang handherekaken. Sanajan to dereng sawetawis dangu siap stop sampun dumugi wonten ing gapuraning pawiwahan lon-lonan lancaran kebogiro handherekaken tumapak ing tata laksana adicara kang ngrinakit kepareng konjuk wonten ngarsanipun ingkang sinubeng pakurmatan Ibu Harini kepareng majeng kalih langkah pangajaping sedya hangalungaken wujudipun Puspita Melati katur wonten ngarsanipun Nak Mas Bagus risang atmaja kakung Bripol Dinas Pradigda Utomo ingkang ngasta kembang melati. Maju sayang. Iya, dipersilakan kepada panjenenganipun Ibu Harini mendhet Puspita Melati hangalungaken dumateng Sang Abagus risang atmaja. Bismillahirrahmanirrahim. Pelan-pelan Bu, dilus-lus kembange sekali-sekali menengok ke arah kameramen. Senyum jangan lupa karena hari ini semboyane nopo? Senyummu adalah laukku. Katingal sampun paripurna keparenga dumateng Bapak Riyanto hangaturaken unjukan banyu putih Purwitadi ingkang sepindah dumateng atmaja kakung kalajengaken atmaja putri. Monggo Pak Riyanto mengambil air minum gelas satu untuk berdua. Ya Mas Dimas dulu diambil Mas Dimas. Ya diambil sendiri. Ya diambil sendiri. Nek kira-kira ngorong nambah ra apa-apa. Mungkin cukup banyu yang bercis. Ya. Sampun ingkang saklajengipun keparenga panjenenganipun Bapak Riyanto hamasang utawi liru wujuding duwung dumateng Mas Dimas atmaja kakung keparenga miring tentengen miring ke kanan. Keris yang terpasang dilepas Pak Riyanto diganti dengan keris yang disiapkan oleh tim wedding ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sak lumahing bumi sak kurping langit sinek-sinan papat kiblat lima pancer nini among kaki among sing momong jiwa ragane Dimas Pradigda Utomo wiwit dina iki nganti sak tutuping donya nyatin sung bangun bebrayan agung nirbaya nirwikara wilujeng niring sambikala teguh rahayu wiyana katingal wus paripurna nggenya ingkang hangukir jiwaraga panjenenganipun Bapak Riyanto dalasan Ibu lir kasembadane sedya mawantu-wantu mugiya panjenenganipun Bapak Riyanto saha Ibu lir gumanti posisinipun gantos handherekaken dumateng Siratmaja pinanganten kekalih. Nggih. Di belakangnya kedua mempelai Pak, monggo. Pak Riyanto sebelah kanan, Bu Arini sebelah kiri. Nyun sewu Pak Haji, kita ngerubah blocking. Kedua mempelai dan keempat orang tua nggak apa-apa, nanti di pelaminan sagung poro-poro lenggah wonten kursi kang rinantam.
Katingal wa samapta risang atmaja pinanganten kekalih salajanta dereng dipun purwani tumapak ing tata laksana upacara adat widiwidana panggih. Namung kewala ing rikalenggan siang punika handung kapasugatan ingkang sampun rinantam upacara pasrahipun risang atmaja kekalih mijil saking panjenenganipun Bapak Agus Hendra Gunawan tumuju wonten panjenenganipun Bapak Riyanto. Jengkaripun tumuju wonten ingkang wus piniji yen Cinandra mugi tansah asesanti mreh mulyaning nagari. Katingal sang juru pitaswara tasih hamadosi menapa tumapak ing tata laksana nyugata anggenipun mratitesaken menggah ndherekaken siratmaja pinanganten kekalih tumuju wonten ing sasana kang piniji. Mugi tansah tebih ing pangastawa. Rawat-rawat ungeling ketawan suba kastawa. Pangajaping sedya mugia tansah menapa ingkang dados pangidam-idamanipun anak-anak kula risang atmaja kekalih. Tebih ing rubeda wilujeng nir ing sambikala. Mila datan mokal menapa ingkang dados pangidam-idamanipun anak-anak kula risang atmaja kekalih. Rinten kalawan dalu ngenya datan kendhat. Mugia samangka anggenipun lelumban wonten sak madyaning bebrayan agung dadosa keluarga ingkang kebak ing kabahagyan katentreman kawilujengan kasantosan nirbaya nirwitara tebih ing sakara-kara. Konjuk wonten ngarsanipun sagung para pandhara ingkang sampun hangregengaken tumapak ing kirabipun risang atmaja kepareng sowan-sowan wonten ing sasana kursi ingkang sampun cumawis. Tentunipun anggih awit rahmating pangeran kang maha gesang mawantuan aturaken raos syukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Saparipurnanipun dipun pratitisaken dokumentasi bernam monggo sinambi sagung para-para pados lenggan ingkang sampun kapratitisaken. Sagung para bapak, para ibu, sagung para pinisepuh pepundhen sepuh ingkang sinubeng ing pakurmatan. Handungkap pasugatan ingkang sampun rinantap. Kalilanana kula minangka cundhaka saking kekalih keluarga ingkang salajengipun nglajengaken menggah tumapak ing tata laksana upacara ingkang sampun rinantam. Inggih menika nglajengaken wicara mulya
dene ingkang hanyuli panjenenganipun pepundhen kula Bapak Agus Hendro Priyono lir kasembadaning sedya kunjuk wonten ngarsanipun pepundhen kula ingkang sinubeng pakurmatan Bapak sinten Bapak? Mohon izin Bapak sinten Pak? Nyun sewu Pak asmanipun nyun sewu. Ingkang sakmangke hanyalirani pepundhen kula Bapak Aibtu Yuli Haryanto lir kasembadaning sedya jengkaripun saking sasana palenggahan tumuju wonten ing sasana kang piniji yen Cinandra Kadya putra Mataraman. Dipersilakan kepada beliau Bapak Yuli Haryanto tumuju wonten ing sasana kang piniji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbis rohli sodri wa yassirli amri walul udatam melisani yafqahu qauli. Shadaqallahul azim. Pertama-tama dan yang paling utama, tak lupa marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan semesta alam, yang mana di pagi hari yang cerah ini suasana gembira. Insya Allah kita semua masih diberikan nikmat sehat, nikmat iman, dan juga nikmat Islam, yang mana masih bisa melaksanakan aktivitas kita sehari-hari. Selawat dan salam teriring, tak lupa marilah kita haturkan kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad SAW beserta keluarganya, sahabatnya, dan kita sebagai umatnya, insya Allah kelak mendapatkan syafaat di yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Yang saya hormati keluarga besar daripada Bapak Ibda Rianto dan Ibu Harini. Kenapa saya bilang Bapak Ibda? Karena beliau seorang anggota kepolisian Republik Indonesia. Izin Bapak Komandan, senior saya soalnya. Dan juga yang saya hormati Ketua RT 07, Ketua RT 09, dan Ketua RT 010, dan juga Ketua RW 010, dan juga para alim ulama, tokoh masyarakat, sesepuh bini sepuh yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat saya dan takjim saya. Dan juga yang saya hormati pula hadirin hadirat semua, bapak-bapak, ibu-ibu yang saya cintai dan saya banggakan. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Pada pagi hari yang cerah ini perlu diketahui bahwa pada hari Sabtu kemarin tanggal 14 Juni tahun 2025 pukul 8 pagi telah dilaksanakan prosesi akad nikah antara Ananda Laras Pramestia Hendro SAK dan Brigadir Polisi Dimas Pradigdo Utomo di Gedung Pur Bekasi Utara dalam keadaan aman, lancar, dan sukses. Tidak ada halangan suatu apapun. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Kehadiran kami tentunya punya maksud dan tujuan, dan mudah-mudahan dapat mempererat kekeluargaan antara keluarga Ananda Laras dan keluarga Ananda Dimas. Kami selaku orang tua daripada Bapak Agus Hendro Gunawan menyerahkan anak kami kepada Bapak Rianto dan Ibu Harini dan keluarga besarnya untuk menjadi bagian dari keluarga besar Bapak Ibda Rianto dan Ibu Harini. Perlu diketahui bahwa anak kami Laras adalah anak kemarin sore yang belum memiliki pengalaman dalam berumah tangga, sehingga kami berharap Bapak Ibda Rianto dan Ibu Harini dapat membimbing anak kami untuk dapat hidup berumah tangga
sebagai mana mestinya, yaitu berbakti kepada suami, berbakti kepada bapak dan ibu mertua, dan dapat bermasyarakat sesuai dengan adat dan budaya yang berlaku. Kami juga memohon kepada Bapak Rianto dan Ibu Harini, walaupun anak kami adalah anak mantu, tetapi telah menjadi keluarga besar daripada bapak dan ibu agar dapat dianggap sebagai anak kandung sendiri, terutama dalam membimbing keluarga dan bermasyarakat. Kami juga berharap kepada Ananda Dimas sebagai abdi negara, bayangkara negara, dan Laras sebagai bayangkari negara harus kuat dalam menjalankan bahtera rumah tangga nanti, agar mendapat menjunjung tinggi nilai-nilai budaya serta dapat istiadat yang berlaku di masyarakat, menjaga harkat dan martabat keluarga besar, serta mempererat silaturahmi antara keluarga besar Bapak Rianto dan ibu keluarga Bapak Agus Hendro Gunawan, terwujudnya suatu yang sakinah, mawadah warahmah. Amin ya robbal alamin. Dan tentunya kami tidak bisa membalas dengan sesuatu apapun. Kami hanya dapat berdoa dan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga kebaikan Bapak Ibda Rianto beserta keluarga besarnya dan seluruh warga masyarakat lingkungan PUP mendapat balasan yang berlimpah oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekian dan terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun menggah wicara mulya panampi minangka cundhaka saking panjenenganipun Bapak Ibda Rianto saha Ibu Harini. Kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Haji Tekad Sukatno lir kasembadani sedya yen Cinandra kadya putra Mataraman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbis rahli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Amin. Yang kami muliakan, yang kami hormati para alim ulama, tokoh masyarakat, Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW 10 di lingkungan Pondok Ungu Permai khususnya Blok DD. Yang kami hormati wabil khusus panjenenganipun Baroyo Agung Bapak Agus Hendro Gunawan, dalah Baroyo Agung Ibu Elvayanti AMD PD almarhum, ingkang ugi kawula hormati kadang sepuh kawula Rokomas Ibda Rianto dalah Ibu Harini, ingkang kinurmatan panjenenganipun Sulih Sariro saking Bapak Agus Hendro Gunawan inggih menika Bapak Aibtu Yuli Haryanto, para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang saking tlatah Ngeping Wuryantara Wonogiri dalah sedaya para rawuh, keluarga besar Bapak Agus Hendro Gunawan dan Ibu Elvayanti dari manapun yang hari ini telah menyengkuyung menyaksikan turut mendoakan acara pagi hari ini. Sagunging para lenggah kakung semono putri ingkang tuhu bagya mulya. Pertama, kawula punama tekad sukatno pinangka Sulih Sariro saking ngarsanipun Bapak Ibda Rianto dalah Ibu Harini. Pertama ngaturaken sugeng rawuh sinartan kita sama-sama manjatkeun syukur kepada Allah SWT, Tuhan yang Maha Kuasa,
bahwa pagi hari ini kita sama-sama dalam keadaan sehat walafiat tanpa kurang suatu apapun. Mudah-mudahan rawuhnya panjenengan sami dalam rangka turut mendoakan, menyaksikan apa yang menjadi hajat luhur dari keluarga besar Bapak Ibda Rianto dan Ibu Harini, serta keluarga besar Bapak Hendro Gunawan dan Ibu Elwayanti senantiasa mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat salam sama-sama kita sampaikan ke Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Kelak kemudian hari insya Allah kita sama-sama akan mendapatkan syafaatnya. Yang kedua, saya atas nama keluarga besar Bapak Ibda Rianto dan Ibu Harini mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila dalam hari ini kami menyambut rawuhnya poro tamu agung milik ini pun saking Baroe Agung Bapak Agus Hendro Gunawan dalah Baroe Agung Ibu Elvayanti. Banyak kekurangan, kata kehilapan, ada hal yang orang berkenan di hati Bapak dan Ibu sekalian. Kiranya melalui kami Bapak Rianto dan Ibu Harini mohon maaf yang sebesar-besarnya. Selanjutnya Bapak Ibu sekalian, izinkanlah kami menanggapi khusus apa tadi yang telah diaturkan oleh keluarga besar Bapak Agus Hendro Gunawan melalui panjenenganipun Bapak Aibtu Yuli Haryanto. Pertama, pada hari ini tanggal 5 Juli 2025 bertepatan dengan tanggal 9 Muharram 1447 Hijriah. Dumawa wonten ing dinten Sabtu Pon, Bapak Agus Hendro Gunawan dalah Baroe Agung Ibu Elvayanti mengantarkan kedua ananda tercinta, yaitu ananda Brigadir Polisi Dimas Pradikto Utomo, putra pertama dari Bapak Ibda Rianto dan Ibu Harini, disertai dengan ananda kinasih Roro Ayu Laras Pramestia Hendro SAK, putri kinasih saking ripun Bapak Hendro Gunawan dalah Ibu Elvayanti. Sowan dumateng ngarsanipun Baroe Ageng Bapak Ibda Rianto dalah Ibu Harini, saperlu nyuwun donga pangestu saking keluarga besar mliginipun wonten ing tlatah Pondok Ungu Permai RW 10 pada hari ini berkaitan dengan kedua ananda tersebut. Pada tanggal 14 Juni 2025 telah melaksanakan ijab kabul, sah menjadi pasangan suami istri, sah secara agama Islam dan sah secara hukum negara Republik Indonesia. Karena itu pada pagi hari ini sesuai dengan tadi yang dituturkan oleh Bapak Hendro Gunawan melalui panjenenganipun Bapak Aibtu Yuli Haryanto, ananda kedua hari ini sowan ke hadapan para orang tua di sini untuk memohon doa restu, mudah-mudahan seperti diaturkan oleh Bapak Aibtu Yuli Haryanto, kedua ananda ini menjadi pasangan keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah, wa insyaallah barakah. Yang selanjutnya, Bapak Yuli Haryanto juga tadi menyampaikan beberapa hal pesan kepada khususnya keluarga Bapak Aibda Rianto dan Ibu Harini, bahwa Bapak Agus Hendro Gunawan menitipkan kedua ananda wabil khusus ananda Elvayanti ke keluarga besar Bapak Ibda Rianto dan Ibu Harini agar dibimbing, agar dipandu, agar kelak menjadi seorang istri yang berbakti kepada suami, kepada orang tua, dan juga insya Allah kepada lingkungan nusa dan bangsa. Insya Allah Bapak Agus Hendro Gunawan dan Ibu Elwayanti, kami Bapak Aibda Rianto dan Ibu Harini, sesuai dengan kemampuan yang ada, sesuai dengan pemahaman yang ada, insya Allah bersedia membimbing ananda Elvayanti, Ananda Laras Pramestia Hendro SAK untuk menjadi seorang istri yang nanti akan berguna bagi suami, keluarga, masyarakat, lingkungan pada umumnya.
Demikian juga sebaliknya Bapak Agus Hendro Gunawan dan keluarga besar, Bapak Ibda Rianto dan Ibu Harini juga memohon dengan hormat dan sangat kepada keluarga besar Bapak Agus Hendro Gunawan, memohon kesediaan Bapak dan keluarga besarnya untuk membimbing putra kami tercinta, yaitu Brigpol Dimas Pradikto Utomo, di saat nanti berada di lingkungan keluarga besar Bapak Agus Hendro Gunawan dan Ibu Elvayanti. Kiranya keluarga besar Bapak Agus Hendro Gunawan berkenan membimbing, mengarahkan, memandu agar langkah putra kami Brigpol Dimas Pradikto Utomo dalam menjadi kepala rumah tangga, memimpin rumah tangga, dapat berjalan sesuai dengan kaidah-kaidah agama, hukum negara, hukum sosial, sehingga menjadi seorang suami yang dapat membimbing istri dan juga berguna bagi keluarga besar khususnya dan masyarakat umum pada umumnya. Terutama karena Ananda Brigadir Polisi Dimas Pradikto Utomo adalah abdi negara, sebagaimana orang tua beliau yaitu Ibda Rianto dan Ibu Harini, demikian juga tadi Bapak Yuli Haryanto. Insya Allah kedua orang tersebut menjadi panduan utama bagi Ananda Brigpol Dimas Pradikto dalam menjalani kehidupan dan juga dalam berkarir sebagai abdi negara. Selanjutnya kepada keluarga besar Bapak Agus Hendro Gunawan, atas segala sesuatu yang telah diberikan kepada keluarga besar Bapak Ibda Rianto dan Ibu Harini sejak pada saat ijab kabul, acara resepsi, dan hari ini acara ngunduh mantu. Segala sesuatu yang Bapak Ibu berikan kepada keluarga besar Bapak Ibda Rianto dan Ibu Harini mudah-mudahan dikabul niat dan hajatnya, sehingga menjadi amal kebaikan keluarga besar Bapak Agus Hendro Gunawan dan keluarga besar Ibu Elvayanti. Bapak Ibda Rianto dan Ibu Harini mengucapkan syukur alhamdulillah dan lillahi ta'ala ikhlas lahir batin atas segala sesuatu yang telah diaturkan, yang telah diberikan oleh keluarga besar Bapak Agus Hendro Gunawan kepada keluarga besar Bapak Ibda Rianto dan Ibu Harini. Sekaligus juga pada hari ini kepada kedua mempelai tercinta, Ananda Brigpol Dimas dan Ananda Laras Pramestia Hendro. Bapak Rianto berpesan, Ibu Harini berpesan, Bapak Agus Hendro Gunawan berpesan, insya Allah kedua Ananda ini dalam menjalani kehidupan rumah tangga nanti senantiasa eling lan waspodo, eling dumateng ngarsanipun Allah SWT, waspodo terhadap hal-hal yang memungkinkan bahaya bagi kehidupan rumah tangga, dan juga utamanya eling kepada orang tua, baik itu orang tua sendiri maupun orang tua pasangan masing-masing. Lebih lanjut, kedua pasangan ini, kedua suami istri ini, rumah tangga baru ini harus dijalani dengan penuh keikhlasan, penuh kesabaran. Agar apa? Agar Allah SWT senantiasa memberikan bimbingannya dan dapat memenuhi harapan kedua orang tua, agar nanti kedua Ananda ini memiliki momongan yang soleh dan solihah insya Allah, dan juga berguna pada akhirnya bagi keluarga besar, masyarakat, nusa, dan bangsa. Sekaligus juga di pagi hari ini kepada selengkap keluarga besar, panitia yang tidak kami sebutkan satu persatu, Bapak Rianto mengucapkan terima kasih atas semua sumbangsihnya berupa apapun. Mudah-mudahan apa yang telah Bapak Ibu berikan, utamanya dalam melancarkan acara pagi hari ini, senantiasa mendapatkan imbalan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pungkasan, lillahi ta'ala, batin telah lahir kami keluarga besar Bapak Ibda Rianto dan Ibu Harini menerima sepenuhnya apa yang telah diaturkan oleh Bapak
Agus Hendro Gunawan melalui Bapak Aibtu Yaliarento kepada kami sekeluarga. Demikian atur kami selaku sulih sariro dari panjenenganipun Bapak Ibtu Haryanto dan Ibu Harini. Apabila ada tutur kata, kalimat-kalimat kami yang kurang tepat, ucapan-ucapan kami yang keliru, utamanya kepada keluarga besar Bapak Agus Hendro Gunawan dan juga lingkungan utamanya para pesepuh, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, nuwun. Nyuwun sewu, hari ini semboyannya senyummu adalah laukku. Nggih. Ya maem renek lawe gur nganggo sambel bawang, nonton senyume nduk laras Dimas pokoknya wis warek. Iya, monggo. Ya, komando. Ingkang salajengipun hanampi wujudipun tondo tali asih. Ngunjuk atur wonten ngarsanipun Bapak Harini, Ibu Harini dipun apit Bapak Ibtu Haryanto saha panjenenganipun Bapak Agus Hendro dipun damping Ibu kepareng mandhap saking sasana palenggahan wigato sing sedya kanthi simbolis nampi wujudipun tondo tali asih. Nggih. Nyun sewu paraga setunggal ingkang kaneman, monggo. Iki batine Pak Rianto iki arep dikapake. Iya. Monggo. Ibu saking Ibu Agus dipun pasrahaken dumateng panjenenganipun Ibu Harini. Nggih. Sekali-sekali melirik ke kamera, Bu, jangan lupa senyum. Iya. Jawat asto. Nggih. Bapak kali Bapak jawat asto, Pak Ibtu Haryanto saha Pak Agus. Nggih. Terus foto berenam. Ujung dan ujung Bapak Ibtu Yulianto, ujung kanan Pak Haji TK Sukatno. Ibu di tengah posisinya. Iya. Nyuwun sewu ampun supe senyum. Sampun dipersilakan untuk kembali ke posisi semula. Katingal wasamapta sedaya ingkang sakmangke handungkap menggah tumapak ing tata laksana adicara panggihipun Risang Atmaja pinanganten kekalih. Namung kewala sepindah malih kula ingkang kapiji tinanggena sepindah nyuwun donga restu saha pangestunipun dumateng para danyanging seni, para sarjana sujana ning seni, para wikuning seni. Nyuwun donga restu pangestunipun lan ugi hamba bilangken kula mratitisaken kirang nuju prana malah keporokan dadosna cuwa ing penggalih nyuwun agunging samudra pangaksami kanthi saikhlas-ikhlasipun
Mbak pilih Risang Atmojo Kakung soho penderek teman-teman dari Brismet sudah selesai. Nyuwun sewu, tim operasional aku dibantu dari layar monitor. Sagungging para bapak ibu ingkang kawula hormati, katingal saking katebian Risang Atmojo Kakung wis samapta ing gati siaga ing kiri keparingi sedya badhe hanunganing tumapaking tata laksana upacara adat ingkang sampun kasengker. Mila datan muka langgen kawula hamrati tesaken menggah tumapaking tata laksana adicara panggih. Katingal saking katebian wis samapta jengkaripun Risang Atmojo kekalih yen Cinandra kadya cantaka ingkang nembe gegojekan ing pasabinan. Wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat saking panguwasaning Gusti Kang Maha Lasa. Nalika samana ana titahing jalma asipat jalu tanampi wanita lah ing kana tau Risang Atmojo Kakung Brigadir Dimas Pradigda Utama wis jengkar saking sasana tepas wangi tumuju wonten ing sasana kang piniji. Dantan langkung Siratmojo pinanganten putri Sang Dyah Ayu Laras Pramestia Hendra SAK jengkar saking sasana Panti Busana tumuju wonten ing sasana upacara panggih ingkang sami akekanten asta nggenya pepunden kula Bapak Agus Hendra Gunawan saya caket saya hangalela maya-maya tijane Risang Atmojo kekalih katingal sampun dumugi wonten ing sasana panggih. Risang Atmojo kekalih sami apa gutingal datan saronto astani sami kumlawe ambalang gantal setunggal kalih tiga. Tepuk tangan Bapak Ibu sekalian, suruh lininting lumah kalawan kurepe tunggal karsane nyawiji prasetyane duk nalikane wonten ing prasetya kang tumuwuh saking sanubari pangidam-idamane mbangun bebrayan agung sepisan kanggo saklawasing donya tumekeng delahan. Katingal Risang Atmojo kekalih badhe hangadani tumapaking tata laksana adicara wiji dadi bior ponang pecah saknalika wujuding antiga menggah pasemone menapa ta darunane menggah tumapaking tata laksana adicara wiji dadi. Katingal ing mriku pasemone anuduhaken menggah pangidam-idaman suci awit duk nalikane dereng walimatul urus ijab serta kabul menika tasih minangka tanggel jawabipun tiyang sepuh. Lajengaken saking katebian kambang-kambang kumambangi Sekar Saptawarna ingkang hamapan wonten ing Bokor Kencana. Ing antawisipun wonten Kanthil Melati Kenanga lan sapanunggalanipun lamun dinawasaken Dalenati
tentunipun iso dadi waranantaning tumuwuh. Ing menapa wujuding kembang kedah sapta utawi 7 pangajaping sedya sak lumahing bumi sak kurping langit sineksinan 4 kiblat 5 pancer dina 7 5 pasaran sasi cacahipun wonten 12 pindho wonten 8 anggenipun dados pangidam-idamanipun anak-anak kula risang atmaja kekalih sepisan kanggo saklawase donya tumeking delahan. Katingal wis paripurna menggah tumapak ing tata laksana upacara panggih sang juru pratitis katingal hamratitisaken menggah ubarampe minangka tinon sesaji wis paripurna ing mriku minangka cendhakaning para sepuh duk nalikaning jaman semanten ingkang winatas majemuk utawi hanggambuhaken mrih sakmangke anggenipun bangun bebrayan agung wiwit dinten punika ngantos tutuping donya boten wonten wanita ingkang dados sisihanipun menapa dene boten wonten priya ingkang dados wanitanipun. Nuwun sewu ingkang nyindur menika Bapak Riyanto, Pak. Pak Bugel ingkang nyindur menika Bapak Riyanto. Menika awit duk nalikaning semanten ingkang kagungan kersa menika ingkang sinubeng pakurmatan Bapak Riyanto. Cinupet menggah wekdal ingkang wis renakit karana wekdal ingkang sampun hangancikaken handungka pasugatan menapa ingkang dipun wastani sindur binayang mekaten sabdaning ingkang dereng kawedaring lisan. Koko sing dupa kumalun ngening kentiasa ngapake ong kawengku sagung jajah nanging sanget hangi kipip sang resikane putra kang anjok saking wiyati ong katingal wis samapta pepundhen kula Bapak Aib Daryanto wis hanyepeng pucuk ing sindur ingkang awarni bangun tulak pangajaping sedya mawantu-wantu handherekaken sekaring pawiwahan tumuju wonten ing sasana kursi dampar kencana yen Cinandra kadya Nalendra ingkang nembe hangayai krida miat langening kalanjar gelar panda moncar tino lir kekonang ramnyang jagat wetan moyo jagat kula ana padang dudu padanging awan ana peteng dudu petenging wengi awit sedaya kala pangaribawaning risang atmaja kekalih ingkang arsa kirap tumuju wonten ing sasana kursi dampar kencana sinten to ingkang minangka sang suba manggalaning lampah redo mawur mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso alem tindakipun sang Suba Manggala ingkang handherekaken sekaring pawiwahan dasar piantun ingkang lebda ing karya wibawa ing samubarang reh ingkang peparingan tetenger Ki Bugel Prayitna mijil saking laladan Sragen Asri sakedap sang Suba Manggala hanoleh nganan dalasan mangiring
pasuryanipun milangoni mila datan mokal kapiji minangka pambedhaing marga handheraken sekaring pawiwahan. Urinipun Bapak Ibdaryanto ingkang hanyepeng pucuking sindur ingkang awarni bangun tulak. Abrit mertandani minggir rah mijil saking pun biyung dene ingkang pethak mijil saking pun ibu. Wonten ing alam pawiyatan Ki Hajar Dewantara sampun nedahaken menapa ingkang dipun wastani ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tut wuri handayani ananging senes entut mburi ingkang bebayani. Panjenenganipun Bapak Ibdaryanto minangka ingkang dipun wastani ing ngarsa sung tulodo isa dadi tetuladane dumateng kang putra kekalih. Datan langkung Risan Atmojo Brigadir Dimas Pradikdo Utama Dalasan Laras Pramestia Hendro SAK ingkang tansah hangiseni menggah menapa ingkang dados minangka pituladan sae ing tundhanipun sakmangki isa dadi jipat paripih anggenipun bangun bebrayan agung. Sanajan to dereng sawetawis dangu katingal sampun dumugi wonten ing sasana pinajang. Lir kasembadani sedya hantu kapasugatan ingkang rinantap inggih menika ingkang winastan timbang bobot. Lir kasembadaning sedya menggah timbang bobot sang pengendali wara mbetahaken mik setunggal melih Om Yanto. Kanthi kebak ing nuwun sewu Om Yanto keparungu ing mriki kula ngertos mbak panjenengan sibuk ning menika wujudipun timbang bobot. Ibu hari ini badhe nanyaken dumateng Bapak Riyanto ben nganggo basane dhewe aku ora ndete aku. Tes mekaten sabdaning ingkang dereng kawedaring pisan. Assalamualaikum Pak Riyanto. Pripun kirasane mangku anak lanang karo wedok iki bobote padha ora Pak Ri? Waalaikumsalam Bune. Aduh, mantep kabeh iki Bune loro-lorone iki. Padha abote. Ya moga-moga ini anak-anake dhewe iki engko sakinah mawaddah warahmah Bune. Amin. Wah, jan wali wantis. Aku seneng ya Pak Bugel ini iki. Wes, aku rasa diajari Mas Wiwi. Aku wis pinter. Nek jan tenan nek kula bombong estu. Menika Pak Riyanto dalasan ibu mboten beda-bedakake menggah putri napa putranipun saestu menapa dene mantu mboten enten bedane. Ingkang salajengipun hantu kapasugatan ingkang sampun rinantam kang sinebut inggih menika tumapaking tata laksana upacara tanem. Nggih, Pak Riyanto menika badhe hananemake kabecikan dumateng kang putra kekalih. Iki nek Pak Riyanto badhe ngendika dhewe apa diwakili saka ngebel. Ayo manut. Bismillahirrahmanirrahim. Tumuju marang anak-anakku sak kloron ngen Dimas karo Laras. Ayo bareng-bareng manekung hanya nyuwun marang Gusti Kang Maha Wikan. Muga-muga anggon ana sak madyaning bebrayan agung sepisan kanggo sak lawasin donya tumekeng ndelahan. Dipersilahkan untuk didudukkan mbok bilih anggenipun Bapak Ibdaryanto sampun paripurna oleh ngeki japa mantra. Iya. Iki japa mantra entuk ngeki marai Pak Diatemo mambengi ketok iki. Nggih, amin.
Jazakumullah khairan katsira, jazakumullah khairan jazaa. Menggah pasugatan candhaipun. Ingkang sakmangke Sang Abagus Atmaja kakung. Panjenenganipun Brigadir Polisi Dimas Pradikdo Utomo menginika ngaturaken guna kaya jejere wong lanang golek pangupa jiwa saben dina. Bruk petutuk diberikan kepada istri tercinta Mas Dimas. Ora oleh ngentrit oleh gaji ya untunge kak iki zamane online. Coba nek amplop. Biasane amplop ro ngasih tekan bojone wis dijukuk sik, dijukuk didelikke nek nggon dompet ngasih ndelik kae. Kuwi aja tiru-tiru karo kanca-kanca pemain campur sari karo sound system. Tukang sound system ku oleh amplop saka pras apa saka kanca-kanca, urung tekan bojone dijukuk sik. Tukang melodi ketok sing jujur bulan iki. Iya. Menika wujudipun kang sinebut Gunakaya, menika wonten wujude beras putih, beras kuning, wonten palawija, ugi wonten wujude nyatra. Menapa to darunane? Ing mriku wujudipun beras putih menika hanggambaraken lambange panguripan. Ing mriku ugi wujudipun beras kuning benjang anggenipun lelumban wonten sak madyaning bebrayan agung ngantos dumugi ing jaman keemasan. Ing mriku ugi alok ing kathah-kathah ingkang nyebataken nggih menika kacar kucur. Kacar kucur dele kawak, kacang kawak wong liya dadiya sanak. Muga-muga napa ingkang dadi cita-citane sak kawak-kawak ing Palawija menika tasih kawak anggenipun bangun bebrayan agung Sang Abagus Dimas Pradikdo Utomo kaliyan Gendo Ayu Laras Pramestia Hendro. Ingkang salajengipun karena sak menika kekalih anak-anak kula Siratmaja pinanganten kekalih menika dereng gindakaken mila datan mukal katitipaken dumateng Kanjeng Ibu. Nggih. Menika Kanjeng Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Ibunda yang saya cintai, yang saya hormati, inilah hasil jerih payah menika embane pokoke ibu kandung. Nggih. Karena kula Mas Dimas sak menika dereng ginakaken mila datan mokal ing rikalenggan enjang punika kula titipaken dumateng Kanjeng Ibu rumiyin bilih sak mangke kula kalian Kang Mas Dimas ginakaken ta betahaken insyaallah badhe kula pendhet malih. Lir kasebadane sedaya mawantu-wantu anggene kula sak kanca meratitesaken tumapak ing tata laksana adicara. Salajengipun menggah tumapak ing acara kang sinebut Kembul Bujana Handrawina utawi dulang-dulangan. Lah, Mas Dimas, Mbak Laras, iki sing diarani satu karsa, satu cipta, satu rasa. Ki jejering bojo, walaupun dua-duanya bekerja, Mas, maem renek lawe. Karena keduanya kerja mulih aja oleh nesu. Eneke gur segothok karo uyah didahar. Nek pengen lawe enak nyawangen bojomu. Mbak Laras juga ngono nyawang Mas Dimas. Aku nek ngomah yo ngono, maem ra enek lawe nyawang bojoku. Ora sida madang. Iki batine sing roh kartune ya telek ngono iki. Nggih nek kula tetep ngoten Pak. Mang punika enten bojo kula seksine niku. Estu. Nggih karena pun kagungan semboyan napa senyummu adalah laukku. Coba nganten anyar Pak Bu, nganten 40 tahun 50 tahun nek mesrane kaya Dimas karo Laras ora nek wong padu. Mengke dugi ngomah dicoba. Estu mungkin Kang Karno dicoba ya Kang karo Mbak Tarmi. Apa ngomongnya Wiwi tenan apa ora? Ayo dipraktekke Bu. Estu. Enjih, katingal wis paripurna menggah tumapak ing tata laksana adicara Kembul Bujana Handrawina. Menika ngunjuk banyu putih Purwitadi.
resik wadahku resik batinku selak-selak sakabeng bara sira sifat tolak iman tolak sakabeng rereget ingkang katingal dalasan boten katingal wal saking hangganipun anak-anak kula Siratmojo pinanganten kekalih lir gumanti anggenipun sami ngaraosaken unjukan sanancan unjukan menika asline mboten legi nanging kebak rasa ing memanis sanajan to banyu akuane rasane kadyadene gula campur madu gula campur kalian madu menika tesih ngalahaken manise gendho ayu Laras Pramestia Hendra SAK lir kasembadaning sedaya katingal handungkap pasugatan sungkeman yen Cinandra anggenipun nyawijinipun pepunden kula Bapak Agus dalasan pun Ibu yen Cinandra tansah kebak hayu hamayungi lir kasembadaning sedya lon-lonan tindakipun pepunden kula Bapak Agus dalah Ibu monggo Pak jejer gandengan Pak jengkaripun pepunden kula Bapak Agus Hendra Gunawan tumuju wonten ing sasana kang piniji kebak ing pangalembana saha kebak ing kawibawan genya pepunden kula lenggah ngabyantara wonten ing sasana kursi pinajang mawantu-wantu pangajabing sedya namung badhe hangadani tumapaking tata laksana upacara sungkeman mekaten sabdaning ingkang dereng kawedaring lisan kunjuk wonten ngarsanipun pepunden kula Bapak Atmo didampingi Bapak Haji Tekad Sukatno keparingi sedya hanglolos wujuding duwung dumateng kang wayah monggo Mbah Atmo diderekne Pak Haji kersanipun nglolos wujuding duwung monggo sekedap Pak Haji kersanipun mohon izin Bapak Panitia saderengipun mbok bilih saged dipun pratitesaken saderengipun tumapak ing tata laksana adicara adat dereng dipun keparengaken atur donga slamet dumateng Risang Atmojo kekalih monggo pepunden kula dipersilahkan Mas Dimas berdiri. Nyuwun izin Pak, mangke hamba bilih dereng rampung. Mohon maaf belum diperkenankan untuk memberikan ucapan selamat ke panggung. Dipersilakan panjenenganipun Bapak dipun asta kundur. Kanthi donga restunipun pepunden kula Eyang Atmo ingkang halolos wujuding duwung. Pangajaping sedaya mawantu-wantu awit donga restu nampastunipun pepunden kula Bapak Atmo ingkang minangka aje jimat. Pasugatan sungkeman kadherekaken ketawang rujit. Dumateng Mas Dimas dan Mbak Laras dipersilahkan untuk samparannya utawi slopnya bisa dilepas. Alon-alon mawon monggo dumateng Jang Juru Sumbaga kapratitisaken wonten ing tumapak ing tata laksana upacara sungkeman. Kadherekaken ketawang rujit menggah upacara sungkeman.
Alon-alon kemawon Ibu anggenipun mratitisken. Nyun sewu agak dikurangi volumenipun Bu. Mas Dimas, di hadapan Anda adalah ibu Anda ingkang kula wentah nglairaken dumateng panjenengan. Kadya linolos otot bayune ingkang hangukir jiwa raga. Sak tetek-teteking menungso sak abot-aboting minangka wong tuwa kang hanggula wentah anggeliding. Ger, anakku Dimas kang banget tak tresnani. Kanthi abote kaya ngapa aku jejering ibu sajroning lahir ora bakalan tiga ananging batinku luwih kuat kadya dening paku bumi kang tumancep sak jroning ati. Ibu sing tak jaluk ing dina iku njaluk donga restu pangestune ibu. Muga-muga aku karo garwaku anggone mbangun bebrayan agung sepisan kanggo sak lawase awit donga restune ibu iso kanggo jimat paripih anggonku mbangun bebrayan agung. Wis cukup Long gumanti Mbak Laras dumateng ibu, Mas Dimas dumateng bapak. Loh tumetes kang tumiba ing Bantala minangka paseksen suci arep kaya ngapa dadeking wong tuwa atine wong tuaku watuh kaya dene waja ora bakalan kuat nampa biasananing Kang Putra. Dimas ngareping awakmu ngadhep wong tuamu kan ora kenal awan, ora kenal wengi, ora kenal panas, ora kenal udan. Rekosoning wong tuwa ora liwat kanggo senenging anak. Abot le Dimas. Lelakone bapakmu duk nalikaning kaya ngapa kowe supaya mulya olehmu mbangun bebrayan agung. Nanging dina iki iso ora iso, tetek ora tetek, aku kudu nglepasake sliramu bangun bebrayan agung karo sisihanmu. Cukup le cium bapak kanan kiri, disikep bapak. Abot rasaning wong tuwa, loh tumetes kang tumiba ing Bantala iki bumi langit dadi seksi. Malah kepara sakabehing para malaikat diandhapake ning bumi pertiwi iki kanggo hanyekseni marang awakmu. Bareng-bareng jumeneng, Mbak. Iya. Lur gumanting genyo Mbak Laras sumungkem marang ayahanda tercinta. Mbak Laras ana ing sak pangarepmu ki bapakmu kang saben dina golek pangupa jiwa. Setiap tindakan apapun Anda berdua harus minta izin sama orang tua dan mertua. Mbak Laras, jangan lupa untuk setiap tindakan Anda mengirim suratul Fatihah Ummul Kitab yang ditujukan kepada ibunda tercinta almarhumah Ibu Eva Yanti.
Muga-muga Kanjeng Ibu ingkang sampun kondur ana ing kasidhan jati alam kasuwargan swarga loka oleh pangapura marang Gusti kang murbeng dumadi. Nduk Dimas, aja pisan-pisan nglarani atining wong tuamu. Aja pisan-pisan kowe bedak-bedakake ing antaraning wong tuwa sak bener apa dene maratuwa. Wis cukup nih Mas Dimas ke bapak, pelan-pelan dibangunin sayang. Mas Dimas, Mbak Laras dibangunin, dibantu. Iya. Mbak Laras, ana ing sak pangarepmu nek basa Wonogiri kuwi lek tante minangka sule saliraning wong tuamu ing dina iku pranto Buddha karo jejenge almarhumah ibumu Ndik. Mula saka iku ngger aja ngangkong sikeri, aja ngasih bedak-bedakake pakurmatanmu marang keluargamu. Mula saka iku bangun bebrayan agung iki ora oleh golek menangi dhewe. Kabeh dirembuk sing apik-apik kudu saling asah-asih lan asuh. Mula saka iku nggir muga-muga apa kang dadi prasetyamu wiwit dina iki nganti tekan kapan wae mugi Gusti ngijabahi. Cukup dibangunin Mbak Larasnya pelan-pelan. Ingkang salajengipun menggah pepundhen kula ingkang badhe mratitesaken duwung malih. Konjuk wonten ngarsin pungarsanipun pepundhen kula Eyang Atmu jengkar hamasang wujuding duwung ambek bilih sampun lenggah wonten kursi pinajang. Monggo alon-alon kemawon pepundhen kula anggenipun meratiteske jengkaripun yen Cinandra pihak ngarsa tangkeping wuri. Kanthi kebak ing pangatos-atos Eyang Kakung anggennya hamratitesaken duwung dumateng kang wayah lambang pasemana muga sakmangke iso dadi jejimating kang wayah anggone bangun bebrayan agung. Mawantu-wantu pepundhen kula Eyang Atma kula ingkang kapinji tinanggenah handherekaken sekaring pawiwahan namung saged ngaturaken matur sembah nuwun. Lir kasembadaning sedya kunjuk wonten ngarsanipun sagung sesepuh pidhe sepuh ngaturaken matur sembah nuwun. Nigas wekdal ingkang sampun karantam saderengipun sagung Bapak Ibu memberikan ucapan selamat sakedap malih adik-adik berenam badhe kakonduraken sowang-sowang wonten sasana kang piniji. Namung kewala kula nengga sasmita dumateng tinanggenah panjenenganipun Sang Subamanggala ingkang sakmangke badhe ngunduraken adik-adik pagrayu pagerbagus. Menika inovasi saking Ki Bogel Hadi Prayitna. Nggih. Iku nek perlu cah nem iki engko rasah diulihke. Dadi tekan resepsi tetep ngadeg nek kene. Satrio mijil saking Dandang Mangoreh. Menika mijil saking Tutupan Bercis.
Awas. Sing nembe garbeni amit-amit jobong bayi.
joget kabeh lah. Sing di omah yo pinter joget ta. Bae dalan. Iya ta? Mas sapa? Bajaro dalan Mas. Sapa lek lali? Mas Wahyudi. Iki gane nginep kadang omahku jaran ponakane kaya lare. Lah iki ngapa tek malah turu? Rebukane engko, rebukane engko. Heeh. Ah lagi yo golek kesempatan padahal anake karo bojone melu ki yo an. Ayo, bisik-bisik. Ada yo. Cong nduk. Cong. Ajiku Bandung Bondowoso. Niatin sur arep ngangkat perawan ngendi iki. Ora usah diulangi. Ayo. Tepuk tangan buat Mas Bogel Hadi Prayitno ngus-ngusan ya. Nah, niki nembe mulai saking Papua Wojing. Awas kesodok lambirmu dong. Awas. Awas dong. Ya edan Bendol, Renendal. Dal. Edan nek kene. Iki jek legan dol. Iki arep ngopo iki ya? Bendol, Renendal.
jotos nduk, jotos nduk. Jotos nduk buta cakile. Awas. Iya. Bandung Bondowoso. Ya. Iki kira-kira kuat tenan apa ora iki? Oleh jimat koteka iki. Iya. Awas iya ya. Tak balang puja puji rahayu. Bismillahirrahmanirrahim. Pegangan kepalanya nduk. Pegangan kepalanya nduk. Kuat tenan ora iki. Awas. Pakde bogal kalane ora mambu. Awas. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Awas, bismillah. Aku tak ngombe sik lah guyu kok. Wah, yey. Was. Ngerako lho, pegang kepalane lho. Pegangan lho. Iya. Atur napas sih. Yeay. Yeay, otot kawat balo besi. Tepuk tangan Bapak Ibu sekalian. Ya. Yeay. Bersama Mas Bogel. Yeay. Wes, foto bareng sih. Awas. Nyon sewu foto Mas Bogel. Iya, Bapak Ibu sekalian, adik-adik Pagrayu ngikut semua. Sambil mengkondisikan setelah pendokumentasian mohon izin nanti ada sambutan tunggal mewakili kedua belah pihak keluarga dan ditutup dengan doa. Ya matur nuwun. Kepada beliau Kinal Kiram Al Mukarram setelah perwakilan wicara mulya dari beliau Bapak Haji Tekad Sutukatno, mugi kapratitisaken ingkang hanyuli minangka panutuping acara injang punika lumantar donga slamet. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbis arahli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli.
amma ba'du, amin. Yang terhormat para tokoh alim ulama, Bapak Ketua RW 10 dan selengkap para Ketua RT di lingkungan Pondok Ungu Permai Blok DD, ingkang kawula hormati panjenenganipun para pinisepuh sesepuh aji sepuh sae saking tlatah Iromoko Wuryantoro ugi saking talatah Barayagung panjenenganipun Bapak Agus Hendro Gunawan, sagunging para lenggah kakung semono putri, para tamu undangan yang sangat kami muliakan. Izinkan saya mengajak kita semua pertama kembali memanjatkan puji syukur kehadirat Allah SWT Tuhan yang Maha Kuasa, bahwa pada hari ini, hari Sabtu tanggal 5 Juli 2025 bertepatan dengan tanggal 9 Muharram 1447 Hijriah, dumawah wonten ing dinten Sabtu Pon, kita sama-sama berkumpul hadir di papan yang mulia ini, di papan yang agung ini, semata-mata karena ridho Allah SWT dalam rangka memberikan dukungan dan doa restu kepada kedua mempelai bersama kepada keluarga besar kedua orang tua, yaitu orang tua dari Ananda Brikpol Dimas Pradegdo Utomo, Bapak Ibdarianto dan Ibu Hartini, dan juga keluarga besar orang tua dari Ananda Roro Ayu Lalas Pramestia Hendra Sarjana Akuntansi inggih menika Bapak Agus Hendro Gunawan dan Ibu Elvayanti AMD PD almarhumah. Salawat salam sama-sama kita sampaikan ke Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Insya Allah kelak kemudian hari kita sama-sama mendapatkan syafaatnya. Bapak Ibu yang kami muliakan, yang kami hormati, mohon izin saya kembali bicara di hadapan Bapak dan Ibu sekalian selaku yang diberi amanah oleh kedua keluarga pemangku hajat, yaitu Bapak Ibdarianto dan keluarga Bapak Agus Hendro Gunawan. Pertama, mengaturkan sugeng rawuh selamat datang atur pambagio dari kami. Mudah-mudahan hadirnya panjenengan semuanya, kedatangan segenap para tamu undangan ke tempat yang mulia ini senantiasa berbalas amal ibadah kebaikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kedua keluarga Bapak Ibdarianto dan Ibu Harini beserta Bapak Agus Hendro Gunawan dan keluarga besar Ibu Elvayanti almarhumah memohon kesediaan Bapak dan Ibu sekalian untuk tidak henti-hentinya memberikan doa restu dan dukungan baik moral maupun material kepada kedua Ananda, yaitu Ananda Brikpol Dimas Pradegdo Utomo dan Ananda Laras Pramestia Hendro SAK yang pada tanggal 14 Juni 2025 lalu telah melangsungkan ijab kabul sah secara agama Islam dan sah secara negara hukum negara Republik Indonesia. Kita doakan mudah-mudahan kedua pasangan ini, pasangan Brikpol Dimas dan Ananda Laras, senantiasa menambahkan petunjuk hidayah dari Allah SWT dan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Tidak lain keluarga besar Bapak Ibdarianto dan Ibu Harini beserta keluarga besar Bapak Agus Hendro Gunawan dan Ibu Elvayanti almarhumah mengucapkan, mengaturkan terima kasih dan rasa syukur yang demikian tulus, memohon kepada Allah mudah-mudahan selengkap bantuan moral, material,
tenaga, dana, dan berupa bantuan apapun kepada kedua pemangku hajat ini. Mudah-mudahan senantiasa berbalas kebaikan untuk Bapak dan Ibu sekalian. Bapak Rianto dan Bapak Agus Hendra Gunawan. Tidak lupa juga memohon maaf apabila dalam beliau menerima rawuhnya panjenengan sami ke tempat yang mulia ini, dalam menyambut, dalam menyuguhkan, dalam menghadirkan rangkaian acara, ada hal-hal yang kurang berkenan di hadapan Bapak dan Ibu sekalian. Karena itu melalui kami, mudah-mudahan para pini sepuh, sesepuh aji sepuh keparenga paring sih samudra pasami dumateng Baroyo Agung keluarga Bapak Ibda Rianto dan Ibu Harini dalah Baroyo Agung Bapak Agus Hendro Gunawan dan Ibu Elva Yati almarhumah. Bapak dan Ibu sekalian, sekali lagi sebagai ungkapan terima kasih, mudah-mudahan kehadiran Bapak Ibu sekalian ke tempat yang mulia ini, keluarga besar Bapak Ibda Rianto dan Bapak Hendro Gunawan, mengembalikan semuanya kepada Allah SWT, memohon ridhonya. Mudah-mudahan kedua ananda menjadi keluarga yang sakinah mawaddah rahmah, dan kepada segenap tamu undangan juga senantiasa mendapatkan amal ibadah kebaikan atas kebaikan panjenengan semua. Kepada selengkap panitia, baik yang ada di depan, di belakang, di sisi kiri, kanan, mudah-mudahan kebaikan panjenengan sami, utamanya para lingkungan yang tiada henti-hentinya membantu suksesnya acara ini, mudah-mudahan kebaikan panjenengan sami berbalas amal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian atas nama kedua keluarga, kami TK Sukatno mengaturkan atur pambagio. Apabila tutur kata saya yang keliru, kalimat-kalimat yang kurang tepat, perkenankan Bapak dan Ibu memaafkan diri kami. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun wekdal kawula terangsul dumateng Rokomas Teguh Wiono pinongko pangendaliwara. Nuwun. Dan dengan selesainya upacara adat pada kesempatan siang hari ini sampai selesai, insya Allah berkah barokah kepada beliau Kenal Kiram Al-Mukarram Al-Ustadz. Ke waktu kami haturkan sepenuhnya kepada beliau. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, wabil khusus keluarga besar Bapak Agus Hendro Gunawan beserta para rombongannya, dan keluarga besar Bapak Rianto beserta pada rombongannya. Marilah kita sejenak menundukkan kepala seraya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana mudah-mudahan acara kita pada siang hari ini dapat berjalan dengan baik, dengan lancar, sukses sampai akhir nanti sesuai dengan apa yang kita harapkan. Dan juga kita doakan untuk pengantin baru yang ada di hadapan kita ini, yaitu Mas Dimas dan Mbak Laras, semoga dijadikan keluarga yang sakinah, mawadah dan warahmah, dan juga diberikan keturunan-keturunan yang soleh dan solehah. Ila hadrat Nabi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Falakal hamdu ya Allah ya ma'bud. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin, wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdas sakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafihi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma tawil umurana wa sih ajasadana wa nawwir qulubana wa sabit imanana wa sil a'malana wa wasi' rizqana wa ilal khairi qarribna wa nisari abihna wa jana fid dini wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nari wal iqbal yahsab. Allahumma ighfir lana dunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbawna shighara wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fil ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentunya saya pribadi Teguh Wiono SKR, putune Mbah Sorjo, anake Pak Karso Rakiman, kathah kilap anggen kawula matur kirang nuju prana awit saking Pulau Legono kathah kekirangan ingkang kula sandang. Mugi andadosna anggen kula ngajengipun sakalangkung tumata. Tentunipun sepindah malih cekak semanten saking kula matur sembah nuwun Bapak Rianto beserta Ibu, Mas Dimas, Mbak Laras, Pak Agus beserta Ibu. Mohon maaf atas segala kekurangan. Kami tutup. Bapak Ibu sekalian dipersilahkan untuk memberikan ucapan selamat langsung Kembul Bujono Hondrowino. Cekak semanten hadanallahu wa iyyakum ajmain usikum banafsi bi taqallah wa billahi taufiq wal hidayah wa angkumikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakal salajengipun kula pasrahaken dumateng Dimas Keling, Mas Bugel, Mas Anto, Pak Radi, Pak Dalang Tarmo dan rekan-rekan semuanya, Pak Dalang Bendol. Terima kasih.